Barokatuh, kembali lagi nih chat live ini suara monyo hae hae. Oke. Oke, sih itu bagian kalau kerupuk pecel gitu bah dah wis. Yuhu. Pina jaga Kevin. Nya. Heh. Cepat langsung. Mokbeng. Mokbeng langsung tak syuting. Cepet iki kerupuk pecel kok pangan to. Siji. Kue. Ngaten. Piye to cah iki to gak butek ya cah iki. Cara aku ndi aku iki aku yo ya bro. Hei hei gage bayari pora kok siji kok eh rokok amten aku le tak jeli aku ono ya kok siji aku loro lima aku wis aku loro Tiga ini nampane kok mahnya lombok pangan nih nek kurang pedes. Ayo te, ayo ayo pan, piye enak gak? Nya, kita terus kerupuknya. Jangan lupa berdoa. Kenapa sih sakit nih? Kok tak syuting wong telu ketok. Oke. Oke. Lah duduk sini lo, dah. Win, heh, so minggu nganu Win, jupuk kupon ko, mengkono, neng dak lampok. Beno, aku ikut tak, bocah apa biji leh. Heh, kau musiknya gak buat patah di sedek, patah di sedek, di sedek. Oh, kalau kita jajar kalau Mas Pandi itu lah. Gakir. Wagi gak kau san dulu. Saru lho wi. Kok aku sing. Kok ora jajal. Bagi. Bagi. Dulang, dulang sik duwi jajal di. Lah enak tak kira enak lontong. Gek enak kok tuku maknya. Enrene. Engko sore. Kowe iki kaosan sik. Ya wah kate ada permisa. Enak di. Kau tak. Enak perate. Enak perago to go. Linggis tekan. Mas kurir lihat tiga mbak dari guys. Datang ke mbak. Aku masih mangan kono. Kau jalo. Kalau kayak ten, dulang ten. Cawi doyan cawi. Neng kono kayak enak ngono gue. Neng kono ngono gue gak ono. Ayo perdel deh lagi. Rupuk tayamum. Kok jaluk bom nih dia dud? Lama. Gak bukan Rene? Gak. Nggak bukan Rene dud. Enggak. Main apa? Main apa? Babala. Ya wes udah main tau. Terus. Sampai bengi. Oke. Sampai bengi sampai isu sih. Bikin tante no. Cara mana biar rasanya enak gak? Iki sabli kong gini mbak manu hari aja kong mediun mungkin kok cahaya betul lah yo Ben jadi minum bernegara nama yang apa berake los lah yo pindah kakak ini yo los siapa? Mah pindah ya. Ampun bro. Untung muc. Kes aja kes, silakan. Mau no, syarat ini. Eh, ya kan tak ngombe bayu dingin tak peno, sak do aku lah. Tak peno, tak peno. Tak peno. Mana pasar kondi? Mana saya tahu. Kok gede badan Miss Lenwi? Lenge badan Miss. Iya, mau ngombe aku. Heh, iki kena apa iki nek anem? Mbok kayak iya boy ben gak jerawatan no penarik laki-laki guys kena guys guys kena guys penarik laki-laki pemikat laki-laki maaf ayo han bariki duh duh gue jatuh han gue gak masuk kagak gue cengit
Saya ku cengit, guys. Jadi ini. Barke ayo ndang bayar wifi. Mang aku pe bayar wifi dada anak tamu, guys. Yo wes. Yo wes ro, balik lah ini kan mangan sih. Heeh, kayaknya aku enggak apa. Tak cak wae kok. Aku dek mang wis mangan terus tuku es gini Mbak Nita terus tuku gorengan yang kono mbek Mbah Damis. Wah, mantep tenan. Mangan. Iya jane pedes kok omong pedese kesel leru. Lho yo. Sambel kok gini Mbak Manuhara. Lah oh. Sambel mentak, Mbak. Anu. Sambel mentak, Mbak Manu. Tapi aku gak kembang turun. Aku mang juga enggak kembang turun. Ayo. Yo. Aku ayo yo kok ndek mang pas lab labiku kan. Ngono lah yo pas itu senyawer kan kancane dhewe ngono lah yo ro ngono. Mbak Bali pa nek nek omongan rasa nyungir-nyungir kaya iwak lohan sih. Ngono kuwi gak apa-apa guys. Wong cara guyon lho gen lucu-lucu sithik lho guys. Tau ora iwak lohan iki. Nyablok kowe iki. Wah, mak, mak. Ma, eh, halo, Vino dekat buat tuli, kayak apa kayak iya. Eh, sayang, aku mang wes kokono. Terus? Makku wes belum ngerap pecelin Mbah Damis, mending ngono ayo. Se, oh, aku ya aku, wongnya kayak pejaluk lontong, nih kayak jadi kayak isi. Aku mang orang jaluk indo kayak pilih. Orang jaluk menengah. Wongnya berarti buat mang. Ini aku yang ngono tok tok. Biar kui. Biar kui. Ada nih Mas Babang ya potenan anak gulei. Mas Babang. Kayak tenan. Wes malah Mas Bambang. Iya, Pak Kaji loro. Anak Mas Bambang. Jangan lupa digesek. Ala ndok entek ya wis. Bakole kok utang ben. Iya, Mas bener, bakole ote-ote kono, Mas. Lah nek aku ote-ote terus bojoku ra utang-utang. Oke, Mak. Oke. Kalau bangun ciri Pak ini, kalau anak mener monyet teh. Iya awak. Gak bangun urian aku tak ngedeli buat monyet. Dah dah mamsek dah. Wah lah bangetan, sengklir. Lo buka ingin aku kudung juga belum cakap ya iki. Eh, Pak. Apa, Pak? Aku gak gula apa-apa. Eh, sampai lo kayak di anu, kayak ditawani anu ayang bebek pemoh. Di pangan dewi yo. Ada, ada. Iya. Iya, Pak. Nek kira anak itu pasane. Oh, ngono. Yo yo. Jane kowe apa ora roh le? Nek duwe anak Joko iki kudune ya poso, ngono lho. Aja nek kaya kowe ora tau poso. Ndak masa aku poso kondo maknya. Mak aku poso. Halo pemirsa, aku poso, poso kondo. Ya harus gitu. Yo gak le, yo Mbak yo. Ora yo Mas yo. Raja Mas Blang, raketan gedene sak utit-utit. Ndak kuwi anakku. Kayak tempe ya, Mak. Alhamdulillah Mas Babang hari ini kimang aku entak akeh. Kimang ning bangunan tak bolong. Tanggaku nek ra eling aku ya gek eling kowe pokoke. Nek rahasia. Tanggone ndi, Dik? Kowe le. Urungi wong urung ditremper kok. Hancur. Hancur, hancur. Pokoke nek gek eling aku sesuk yo. Aku eling kok. Ben, aku ki nyekel rahasia. Apa kowe ra keling? Kayak tempe. Semula nek karo joget mungkin yo ora lali kesele yo. Iya, Pak, kadar yo. Karo SCP pengen aku. Ah, lah iya. Opane kok mboke wong jaluk lho yo. Jaluk. Jalukmu opo tak anu kok tukang syuting yo tak kei kerupuk. Kuwi jajak kanggo wong meteng, Mas. Ndak jaluk kae to? Nek Paris apa, Mas? Aku ki aku jenenge nek Paris gandeng. Enak lah. Mun ning gonku super dingkring. Pentolan gede parah apa? Iya, sak seneng amat. Ya lah, dibae njaluk sing aki ngene sik rapuh lho. Aku gak njaluk lho ya. Gak njaluk. Eh, Mas. Mas Bambang jangan mengenyik, Mas. Ini blewa, Mas. Mak aja kuwi. Ngene lho langsung ngene. Eh, ora apa tak ombe kok terus kalen. Loro lah sini mah apa mbok gak kok pilek. Poso. Pilek poso, bener Mas Bambang poso, guys. Ala sekian lama. Sis. Ada ini pira tadi. Wes 2000 sama 5 sayang 7. Wes teh Mbak 7. Ya wes aku tak mulai. Iya ndang mulai. Tak kelan ana pamit mulai karek kowe. Oke, terima kasih ya Mbok Emonya sudah dibeliin. Betul, Mas. Iya, Mas Bambang.
Halo Mbak Lipa, thank you Fari-Fari, nanti malam jangan lupa jam 7 ditunggu di gedung pusaka Jawa. Para mergawe guys, lesu. Mergawe apa lah? Mergawe kurdimen. Mergawe kurdimen. Iya. Kai. Apa lagi kurdimen ya Pak? Kur wedi ambek semen. Kuli batu soro. Masalah. Oma beri panas mar sekena wis kenal ya benar. Nih. Ini. Lanang ora ide ya kita. Wah. Kok yo siki. Kita cek lanang Pak Sudarno Pak Sudarno larang kok. Berarti 12.000 yang bagus masih 14. Karung garap guys ini uang. Mau nak diparani. Sambal kok ini sambal ini. Ini cita temen. Sambal ini cita maknya. Dan ini kone anak tempe kak gitu. Yo cek makan. Kau nak menawa cek makan lah ini. Mangan lontong guys dek. Lontong pecel. Wah lama agak serangan. Aduh pecel gue lima jam. Mesti tak kau. Iya emang ya mangan pecel. Pecel mau arep kok pesan. Raya, kok pecel. Mantep cele lah. Enak. Orang mikir tanggani. Tak pikir no, kok lemang sing ning oman ya wis lah mbok kandhane nang kabeh sing rapi. Tak kira. Ya dikang kon aku mek loran, Pak Nan, Pak. Digowakno nok Pak Raro. Lah dipangandani mengapa? Sik tok kok kabeh sama ya ora usah. Mong kandhane ya kon mek nek aku wis gak usah mak aku. Abu, Enak. Enak. Aku mah pengen. Tapi sangan marah kurang. Makannya mah. Kemarakan. Yo. Ala sedu tulang. Ndut. Belum piye? Enggak. Enggak belum nang arah ada mung tetep. Ndut jembe. Mana? Enggak. Tapi kok mbantah borang, lho makane mangan mang rada siap. Kurang dino ki nek lawas iki kurang ge. Lawas telung. Hei. Wis gak boleh ngono, Mas. Sedeki mas, obyek jenenge gak boleh. Ayo, masih lo yang mas. Dan dia tak gogot, dia siapa? Gak boleh malah. Bunyi kok tangan kiwo. Ini kamera depan guys. Makanya kita tangan kiwo. Kali kamera depan. Tangan tangan ini. Kena terbakar pola nih. Pak, sensor. Mong saiki ngeri yo. Peru. Bocah peru. Ya bongok ngeri temen kono. Peta listrik ya. Ada jane nang bak kale. Hah? Iya. Mbak Naira. Ya aku kuloi kupet ya. Oh no. Mari lo kupet. Mantap. Ini karena tak santik loh guys, garap lampu guys. Dah kenapa Mbak Lipa orang tuku ini? Saya tuku apa? Dah kemang beranu no, bermantap cel. Terus warak guys. Tak tahu ya guys ya. Saya ganter lah, nggak mau. Ya. Tuh nyala. Gimana ya? Jangan ya guys ya. Jangan ya dek, kamu jangan di situ ya, nanti kesetrum ya. Nija, nanti nek kesetrum nangis. Aku kesetrum main sampai kosong. Ibu ya. Aku ya. Aku jangan kena pas
balik terus aku ini tadi ya tadi ya sengit salah coba pemirsa kita mau jadi keserannya ya mukbang petel ibah damis mau nyobengin yang lontong petel jangan lupa klik benda sastra atau disar sebanyak-banyaknya di bawah iklan ke skipin terus dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, hai, yuk, ya, dadah. Dadah. Dadah.